Paling tanggamu tok, Bu RT-mu bae. Jenenge sapa mau? Mama Mama, dikaplok mau. mama dikaplok ya. Mama dikatok. Kok mama Lho, dikaplok? sinyal iso anjlok kok undak-undakan ae. Yo, Cak Suro, Sembus jenenge iku mama dikatok, duduk mama dikaplok. lho, kok mama dikatok lho ya apa sih? Cemen waca M ama mama D I D K A K A. Hmm. Mama Dika, lho tok. Oh iya. Kadiplok. Ya tapi to mama Dika lambemu pegepentuk ngene lho. Namanya sapa to nang mburimu? Sinten Cak Suro? Nang mburimu iku lho, namanya sapa? Oh niki ya. Hmm. Niki omahe Wak Surat. Hmm. Wak Surat iku duwe anak, duwe dulur Wak Amplop. Ngono ta? Wak Surat karo duwe adik tanda tangan. Kok biarno ae kok kampungmu itu jenenge aneh-aneh rene. Nggih mboten aneh Cak Suro, umume wong niku nggih jenenge nggih ngoten niku. Sampeyan sih mboten tau bermasyarakat apa? Lho arek iki. Umume wong iki sing ngumumno sapa wong-wong iku? Ono aja ngawur lho. Kula niki wong pundi-pundi nggih terkenal kok kula niki kok kondisional soalnya kula. Apa sih? Kondisional adalah Kondisional adalah sering melok kerja bakti. Gapleki akeh wong saiki gapleki